Lagi sih, lagi dirasani kok sepi. Mereka lagi podo ngopo iki mau. Wah, nggih biasa. Gaweane wis rampung kan ya do gegojekan. Oh, apa wis rampung kabeh? Pun. Lah. Kecah kembar. Kecah kembar. Iya, kembar. Mudeng cangkeme jembar. Gaul, men. Kok ngono to, Le? Aja sia-sia kalau. Ya nek bagus iki bagusnya podo. Bagusnya podo. Podo. Mung bedane iki siji turunan Pak Lurah, ono, siji turunan kere, iya ono, tetep bagus. Sopo sing turunan kere? Mampu, aku ora ngomong kok. Neng bagus. Gue seto, bapak karo simbok apa rano tau? Ya, itu neng duka teng pundi wong. Neng sawah, agak neng lagi jangil. Oh. Ya, sampean kuwi kudune anaknya yang bantu wong tua. Neng sawah. Ngene lho. Malah menjang-jangan. Nang tak kandani. Apa? Aku ki ya arep matur ana ngarsane bapak. Matur napa? Iki ra anu to. Ajeng andum warisan to bapak to. Ora sing ngono. Lah pripun? Kok andum warisan piye to? Lah aja sembrono lho kowe. Kowe iki karo momongane kok kaya ngono ora kena. Eh? Midun, midun, midun. Midun. Nah. Midun ngendi? Medon ngendi yo medon linggo ngisor. Medon panggung. Iki ngopo? Malah njenengan aku ki kok ngono. Lah yo tegese medon ki linggo ngisor. Lah kowe nang dhuwur. Kowe ki malah linggo dhuwur kancan mbok kon linggo ngisor lho. Lho, nek sing ngongkon ki rak mestine kudu linggo dhuwur. Sik perkara engko aku yo tak medon aku ngono. Eh medon. Nggih, kandhani kok ngeyel. Kok jenenge ngakon mudun iki kabeh yo kudu mudun. Ya. Kok lancang kaya lungguh. Yo. Kaya kembar wae kok yo. Iki ngene lho. Nek sithik aku pilih iki. Pripun? Aku rak arep matur ana ngarsaning bapak. Nggih, rada wigati. Tak goleke dina sing becik, iki rak calon garwaku to. Hah? Dina sing becik, ajeng dingin napa sik? Pasaran bayi napa ajeng? Eh. Lah iki jenang gowo calon kok pasaran bayi iki lho. Pasaran bayi pedus po. Iki lagi takon. Golek dino sing apik. Loh anggone bakal aku dedaupan to. Kerjane gampang golek dino sing apik iki. Gampang. Nek aku Selasa. Eh, ora gampang rasa Selasa. Lah apa? Dinone dicet sik ngono apik. Eh, kok wong dino iso dicet. Ora kok milih Selasa. Lah ngapa milih Selasa? Selasa wong digawe Selasa kuwi. Kuwi mesti longgar mergo Selasa. Selah-selaning menungso. Oh, malah nek wong jagong. Lah kok iso? Lah selo kabeh. Ora nek wong nyumbang malah yo. Bener ora, Kak? Bener nek Selasa ki bener. Bener. Wong bebojan ki pancene pat apik nek dina Selasa. Bener. Mergane ana jarwa dosek Selasa. Apa? Seselono ben nganti krasa. Kuwi Selasa. Lah mula nek bahasa Selasa kan terus Rebo. Rebo. Tegese ngarep-arep lahir bocah. Oh. Lah nek bar rebut terus kemis. Kemis. Aku ngerti artinya. Apa? Nek mingkem manis. Oh, kanggo wong bebojoan lho. Kemis ki ora nek mingkem ning aja lames. Lah piye? Kemesraan jangan sampai habis. Oh. Kuwi wong bebojoan terus Jumat, Jumat. Jumangkah kudu ngati-hati. Betul. Nah. Wong omah-omah ki kudu tumindak apa wae kudu ngati-hati. Setu, Sabtu. Aku ngerti. Apa? Saben-saben kudu gelem metu. Wah, iki. Tegese. Ya nek setu ki kudu ditoki. Eh, lah iya tegese. Tegese saben-saben kudu gelem metu ki wong nek wis bebrayan ki kudu bersosialisasi. Oh. Metu nyambut gawe, kerja bakti. Nah, tetek bengek. Terus Minggu. Minggu. Nah, kuwi aku ngerti. Apa? Nah, apa? Ora usah ning dinti Minggu ki prei yo. Lah apa ora piknik? Minggu ki ya nek anu tegese artine Minggu ki migunanono. Dadi wong bebayan ki yo migunanono tumrap keluargane lumebare nang masyarakat Kiwa Tengene. Ngono lho. Oh. Jebule kowe yo mletik lho, Kang. Ya sasuwene bare diundak iki. Wis ngene, Kang. Aku njaluk tulung marang kowe kabeh, nggih. Susulan bapak nang sapa? Iya. Yen tak goleki. Oh, ya. Dadi bapak diaturi yo mesti to. Sampeyan arep matur. Iya, kaya mangkono lek, Kang. Ngene. Gandeng sawah iki amba. Kowe golek ing ngulon. Sing nang kulon desa kae. Heeh. Mbok menawa adat saben ki sak ning kono Pak Wiryo kuwi.
Ah, kowe. Heeh. Nang etan. Lah, sampean golek ngendi? Aku kok tak goleki nang jero omah no. Lah aku nek jebule ra goleki. Jebule wis muleh. Ya wis ayo. Ayo disusul. Aku tak etan ya. Ah, yo tolong ya Kang ya. Heeh. Enakno. Yo. Sing ati-ati ya, Lek. Wasis-wasis ya, Kakak. Yo loro-loro kuwi. Ora adi-adine bapak to. Mula kabeh iki yo kabeh do pridel anggone sing nyambut gawe. Iya. Seneng gojekan, anane gawe regeng suasana. Yo lantip ngono lho, Kakak. Yo kaya ngono kuwi. Wong urip sing nang desa ya kaya ngono kuwi. Lah ya adoh banget karo sing tak rasake nalika nang apa kae nang panembon. Iya. Ah, pakune ngene. Sedih aku, Kakang. Kowe wis iso tak boyong ana ing desa. Ya ndadekake aku ki ya bungah rasane ning atiku. Bisa sesandingan kelawan sliramu. Iya, Kakang. Bebasan aku ki munggah gunung, mudun jurang. Senadyan sewu kutha tak lewati, ora ana wanita kang sulistya ing warna gajoba sliramu. Semono uga aku, Kakang. Wiwit sepisanan aku ku nyawang sliramu, ketemu sliramu, ya wis kuwi panujune atiku, tekan saiki, tekan sok mben iki. Tenan lho, Kakang. Senadyan saumpama iki, saumpama kuwi karo aku ki wurung anggone dedaupan. Ya ora bakal dedaupan kok wurung emah ora bakal wurung kok Kakang. Aku yo sing tak jaluk aja kaya mangkono. Wis yen aku kepenginku yen awake dhewe umpama pepisahan yo pisah dening pati wae. Tenan kuwi. Iya. Duh Mas Mira. Iya aku kelingan kowe anggere nembang iki apik banget lho Kakang. Alah. Kowe mau tak kon goleki bapak to, Lek? Lah nggih, enten mriko niku mung ketemu tenggoke Bu Wirya. Ya diubek meneh ngono. Digoleki meneh to. Diubek meneh. Heeh. Ora tegale kuwi lho digoleki mbok menawa sisih pojok ngendi ngono lho. Pojok mriko. Iya to, goleki ning nggon desa-desa dipengi. Oh. Lah mungkin nek mboten ketemu. Wis to, digoleki. Ganggu wae. Ah, lali to malah. Iya lho. Ngapunten? Ah. Goleki duit. Duit apa to? Ilang. Duit kuwi njeglok ning kene. Piro? Saeneke. Wong tiba kok saeneke piye to kabeh? Gek tuku apa ning adoh ngono? Adiku wong. Ngece. Kase akeh aku ya pilih Kakang tadi lho. Adikku wong. Kuning. Iya Kakang. Cahyane meng. Corong gandes luar. Yes, mboten enten. Lagi ini malah niki pun tak ini jani gani. Lagi ini malah gak apa to lek. Lek bawa kelak klong ngirim. Lek dateng Tegalan niku. Lek dateng Tegalan dia pun mboten enten. Kuwi banyune entek, wedange entek. Aja unjuk nuripun. Ora. Apa ijek po? Oh. Yang ngene iki ora ngelak kok aku, Lek. Oh, mboten ngelak. Ora babar blas. Oh, nggih pun. Luwe ya ora ngelak ya. Lagi mau sing goleki bapak wis ketemu apa durung to? Dereng. Lha kok durung kok ya mrene iki ngopo? Lapor mongko nek ora ketemu. Ya digoleki meneh. Lah wong mboten ketemu kok nggih nek ora nggih laporan dhisik. Digoleki mlene apa mboten? Wis ngene. Digoleki sak ketemune. Tak sangoni digoleki sak ketemune ya. Oh, lah rak ngoten. Ya. Alhamdulillah. Wes digoleki ngono, Bapak. Lah nek sampeyan iki golek iki ya kurang adoh. Kurang.
Mboten nek kurang niku mboten. Iki yo nek kaya lali dinggit kudut. Oke udut to. Oh lah mungkin napa yo. Oh aku kan yo ora ngerti to. Lah rak ngot. Noh wis. Nek budal. Yo ngono kuwi. Dingapro yo. Iya Kakang ora apa-apa. Gandes luwes. Ya apa meneh? Apa sing gandrung kowe wae ngono? Anu wong bapakmu kan dawuh. Oh piye? Anu ngarep pendopo disaponi lali kula mau dereng kula sapa. Wis engko tak saponane. Nggih mesake mosok. Wasise, wasise ora jamak. Wes terus, karo golek terus. Nggih. Gandes luwes. Kewes. Wica. Rane. Ora usah digagas. Mami. Ora usah digagas yo. Punten. Kawula sa. Banget tok. Ya ati. Ben pengin malah. Rasane atiku ya. Elok tenan. Wong nimas ayu pujane ingsun. Mesti kaneng wong sa sonem bangson lelo lelo Mas meli sik tamban nono bronto ma ora kang bisa misahke aku kelawan kowe ya. Iya Kakang, muga-muga dadi ijabah ya Kakang ya pandongamu lan pandongaku. Iya. Muga-muga enggal kesempatan apa kang dadi sediane awake dhewe. Iya Kakang. Menika kuwi bapak. Bapak kawan Sinta. Wis ora usah wedi. Sutadi. Nggih. Iki ora Den Roro Kencanawati to? Nggih, leres. Monggo Den Roro. Nggih. Monggo pinarak mriki. Nggih. Monggo. Kula kok lajeng mboten sekeca to, Paman? Ora apa-apa. Lah panjenengan lajeng badhe lenggah wonten pundi? Nang dalem pedak mriki kok ya ora dilungguhne to, Le. Monggo Den ayu lenggah mriki. Oh, nggih. Kula menika pekewet to. Iya to. Matur nuwun. Kowe putrane Ndoro Penewu. Menapa-menapa. Ning aku ya meri lho, Pak. Aku nginjen sithik mau njur kelingan jaman semangka. Digoleki mubeng ora ketemu malah nang kene. Sawah-sawah tak paculi lho. Goleki kok maculi sawah. Iki piye to, Lek?
Kula wonten Tegalan Kidul desa barang jenengan mboten wonten. Mengko kan alasan golek jajane kowe mung ora gelem nyambut gawe kudu nang sawah. Kowe iki kudu nang sawah melu macul. Lah kok kowe malah sakarepmu dhewe. Sing ngono mbok kuwi bener iki. Kowe iki nang kene rumah samu melu sapa? Mau njaluk dit aku mbok. Lah malah kowe pe pemerasan iki jenenge. Wong wong tak kandhane dewanu kula kandhane. Mbah Wiryo kali Pak Wiryo niku jagong golek nang sawah ora mudeng. Kok kaya ngene kok nang sawah jagung lho. Wong telu ning sing edan papat. Lho, kok wong telu sing papat kuwi setunggal sinten? Ucul. Tak kira jenengan. Kok yo sembrono aku iki rumang sapa aku mbok anggap apa? Kok yo sembrono karo aku kok. Kok kaya wong edan iki lho. Sing nang kene sing blonjo sapa? Kok kene ratake ngene rasa ginuk-ginuk kaya ngono kuwi rumang sapa. Panjenengan mau lak ngendika ki Mbak? Wong telu kok sing edan papat. Lho, sing siji sinten? Ya aku ngono sae. Bone. Bune tadi rantene ucul iki mesti galae tenan. Mrene. Nyuwun pangapunten nggih kados mekaten nika lho. Mboten menapa sampeyan kene. Kene. Yo. Niki wau kula diwelingi saking anu Nyai. Saking RT sebelah. Pripun to? Kuwi. Kok njur RT sebelah? Ken nagihke arisan. Oh ya sembrono iki. Reko. Kiraan mbarasan ya. Kuwi kok ya aneh menah. Wong ning sawah kuwi wis duwe wanci. Nggih. Larpo mangkat jam pira yen beduk tengah iki mesti rak ya ora mbok paranono aku ki mesti mulai. Wancine mulai ki ya mulai. Iku beduk tengahnya manjer tengah. Lah iku ming nuwani dawuhe Kang Putra. Bakune. Lah Kang Putra kalau kula dawuhi madosi mulo lah nggih. Kula madosi wau lah. Kanjeng kula luwe kula jajan riyen. Ndak bakune ngene. Reka Daya Guna. Nggih, beneran. Kowe ana kene iki beneran. Mung iki ya batihku tur ya wong wis tuwa. Nggih. Anakku lanang Sutadi. Ayo bungah ya susah mulih nggawa wanita. Lah wanita iki ora wanita sembarangan, putrane Ndara Penewu Galigajaya kok. Oh. Yo, kudu ora. Lah si mbok. Lah nek mung bocah pakem kene, iki putrane Ndara Penewu. Weh. Putra Penewu menika. Mulane kok rodok. Nyun ngapunten nggih. Kok klimis. Ngapunten nggih Den Putri nggih. Nggih. Ora apa-apa, Le. Sutadi iki timbali. Dawuh dalem. Pripun, Pak? Bapak iki wong tuwa. Nggih. Wong iki kancan iki ya lumrah. Ning kang wis lanang karo lanang, putri karo putri. Lah kowe iki mulih kok nderekne Den Roro Kencanawati putrane Ndara Galigajaya. Lah kuwi kowe duwe karep apa? Ngeten le, Pak, Mbok. Nika niku lak kula tresna sanget kalian Den Ayu menika. Mila kula badhe unjuk atur. Kula nyuwun didhawuhaken. Lho kok. Pripun kowe? Aja sembrono lho, Le. Mboten. Putrane Gusti Penewu kok. Wong Ndara Den Ayu nggih tresna kalian kula. Ya ngono, ya ngono. Ning iki ngene. Kudune lak ya Bapak karo Simbok nembung sih. Ngono. Njur ora njur mbok gawere ning ngene lha kok njur. Lah bangun. Jenenganku nggih sing mboten tanggap. Lah piye ta, Le? Wong anak wis wayah ngedu kok. Padake jangkrik apa piye? Rumang sapui. Mbok padake jangkrik. Nek anakku jangkrik njur mbok apa? Senengane kok. Mboten. Sing aja kaya ngono kuwi. Mboten. Mbok padake jangkrik, mbok du. Bulu ya tadi. Aku tak nglarah anakmu dhisik. Iki lho anakmu. Kulo niku ya judeg Pak, nene iki kulo niku judeg mikir iki ya. Mekke nek njur Gusti Penewu iki duka njur piye? Gitu. Nek pamane lho sana dan ki podo tersenone, njur Gusti Penewu ya pareng, ya rapopo, kulo ya matur nuwun. Awake dhewe munggah derajate pareng, ora nang ngisor terus. Kowe iku aja bebeki, lunggu. Ngeten lho, sing jeneng anak polah bapa kepradah lu nggih ngeten iki. Kose. Iki kok kudune niku malah ngandani aku iki piye to? Lho nggih no, apa namu? Lungguh se. Kese kewale. Lah piye? Sing gawe. Lah pripun? Sing gawe polah bapak yo. Nggih. Oh. Lungguh se. Ndara Den Ayu. Mulane. Ndara Den Ayu Kencanawati. Inggih kula paman ngantos kami tenggengen ngaten lho. Kula kirang pitados. Inggih. Kok panjenengan saged dateng-dateng griya kula menika
Sambet menapa kalian pun sutadi menika durutinai? Inggih sak mangke kula menika pramila namung pasrah bongkokan dateng Kakang Sutadi kok. Paman iki. Ngene lho, Bi. Nggih. Pasrah bongkokan to. Menungso iki pancen dawing kitab-kitab ing agama menungso iki mau padha. Menungso kabeh mau padha sing beda iki mung kadar imane ning kuwi dawing agama. Ning pabrayan iki ora ngono, kabeh mau winengku satunda sabilik-bilik. Ngelingono mong tamu ki aku ki mau ya mong tani mleni anak pandi galeng. Dah, nek kaya awake dhewe seneng-seneng wae, nanging ndara penemu ki apa ya kersa duwe mantu kowe, duwe besan si Wirya ing pakem kene iki lho sing kudu mbok pikir iki lho, Le. Tetapi. Mas Roro. Leres. Penjelasan mangke. Nah, kuwi kandhanono rekodo ya. Ngeten mawon. Ponak amu kuwi. Bibi. Kula niku rak momong jenengan wit cilik. Piye, Le? Upama niku upama niku kena bali. Sing jenenge tresno niku mboten maido. Bocah nom niku mesti tresno, njaluke kepengin ngene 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 ngene, kepengine keturutan ning ngangge ning. Ning kudu mawas bibit bobot bebet ngoten niku. Lah kuwi lekmu rekodaya kuwi. Tresno ki ora mandang bondo donya lho, Lek. Lho nggih mboten. Aku karo Ndara Denayu ki yo tresno. Ndara Denayu yo tresno karo aku. Bondo donya memang mboten. Panci mboten. Ning derajat pangkat niku sing marayon. Lah, lho. Tak apa to? Pripun Pak Nek? Yo. Pripun nika? Sapa to Kak kowe? Dayo nek teko yo ngono to. Mulyane mawon. Monggo Mas, monggo. Ngowo. Kowe iki mundur ya. Timbang nyawamu tok sing keri engko. Nuwun sewu. Nang dalem menika sinten? Kok rawuh mriki sampun bengok-bengok saking jauh. Sinten pendhiringan kakaman? Yo. Aku rah kudu basa karo kowe, Pak. Aku utusane Ndara Penewu Galigajaya. Lah, tenan to, Pak? Niku. Oh ya meng utusane padha karo gedibal kok lek kemak. Penewu Galigajaya. Wira Panggah. Sura Dengkek jenengku. Kados. Oh. Lah, ngadi mboten kersa menapa dateng griya kula. Dek kaya cekino dengkek barang. Sembrono. Kersanipun menapa? Ki Sura Panggah. Ngene. Pak Wirya. Aku ngerti yen anakmu Sutadi iki wis nggawa mlayu. Tanpa njaluk palilah Ndara Galigajaya wis nggawa mlayu putrane. Mlayu piye mung kudu mlakune renteng-renteng dhek kok mlayu. Kang Sura Panggah. Putrane Kencanawati. Bener apa ora? Kowe ning kene mertamu ning delangap-delangap pangucapmu ya. Aku ning kene ora nggo mlayu Ndara Denayu nanging Ndara Ayu dipasrahke marang aku. Ning kowe lancang. Nyuwun sewu Bapak. Kula kemawon ingkang ngadepi tiang menika. Kowe lancang. Iki pancen pekaramu. Kowe lancang Sutadi. Lancang piye? Kowe ora njaluk palilah. Pipi. Bancur. Renteng-renteng karo Kencanawati bocah mrene. Apa kuwi wong bener? Kuwi anake wong lho kuwi. Anake wong lho. Yen anake wong kuwi arep ngopo? Lho lho rasa sebab Kang. Yen ngono seret nyawam. Mari karo aku. Aja mung siji, aja mung loro. Majuwa bakal tak ladeni sapa sing bakal ngguling yudha. Diajeng sumingkir lho diajeng. Hati-hati ya Kakang. Ayo. Aja mung kluruk mladumu kowe. Wes, wes, wes.